Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala mu'allifullah qala mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi amin ya Allah rabbil alamin. Ada sustamina sarawatawiki ku pelajaran kengkaping 18 iku pipa dilatil amali tetap ilmat telakan utamane amal wakas milan nyambut gawe mata wakali sumertani kumandal wazuhdilan tapak dunia ya bunayana cek ingsun ta'alam belajar siro al ilma ing ilmu ni ta'amal ita'amalan rapa yang ta'amal siro bihi kalawan iya ilmu pinapsikain dalam awak siro wali ta'ala mahulan rapon yin tamulang siro ing ilmu lina si maring manusia wa tamilahum lan gelemakan siro ing iya nas alal amali ingata si amal mihi kalawan iya ilmu wa ta'ala lan belajar al ilmu ilmu litu sina supaya bagus siro bi ilmi kakawan ilmu siro tadbira hayatika ingatur ngarib siro wa tori koma shikalan dadalan tangu pasiro wa ma'adikalan dadamu paji wa siro wa ma'adikalan panggonan kama ta'alam ta'almung kajar siro liyakuna supaya yenta ono opwal ilmu ikugulan belagu bulan belenggu atau lain belagu bulan belenggu pionuki kain dalam gulu siro wala kaedan lan ora dadi tali piris di kain dalam sikil siro ia menangka kang nyegah ia ilmu ing siro asa ya ing lumako waya hulu lan ngaling ngalingi ia ilmu baina kain dalam antana siro wa baina asbabi ma'ayashika dan ilmu antana pira-pira sebagai pangupa jiwa siro. Ya bunaya ni celik insun al alim uti wong kang ngerti iku awla luwih patut ayakuna ing yenta ono ya alim iku perbuatan panutan lina si marung manusia pikti sabilem markoleh banda min wujuhil hili saking piro piro dadalan halalin pa'liin pakihi karena nganapa kak ngengo akne atau nganapa hakne ya mau di wujuhil mari biri ing dalam piro-piro dadalan kebagusan ada utawi kilah ya alim wa ya ada ikwal alimu wong kang ngerti Allah di yusriku kang madangi opo nuru ilmihi cahaya ilmuna ya si alim ala amati ngatasi wong umum payah taduna mangka oleh pituduh ya ammah bihadjihi kalauan pituduh ya alim ida ba'atat kala adol ya alim bidastarotat kala tuku ya alim waidastadana nantat kala amrih utang ya alim bidazarantat kala nandur ya alim waidat tajarotat kala dagang ya alim waidantokat kala nganapakah ken banda ya alim. Ya bunaya anaknya kisun lai barana celaiku mujud ala tolibil ilmi ngata seongkan nyukrih ilmu ida amina tetkala amal iya si tolipi di mazra'ati ing dalam sawahe iya tolib al mazra'ati ya mazra'ati abi atawa sawah bapana iya si tolib binapsi kalawan ayah awake iya tolib inamal aibu utawi celah iku inamal aibu ayu mustani utawi celah kulal aibi gitu tegese sakabe celah iku ayakuna yantau nono iya iya si tolib ku iku kul iya si tolib kukulan mayahakan kulan mayahakan alan nasi ngatasi manusia ya taruh kebuhale nginjen ya talib as-sadaqati ing piro-piro sadaqah wayan tadirulan nganti-nganti talib padla ta'as habil muru'ati ing kawatamani piro-piro wongkang duwe keprawiran
Ya bunaya cek insun kana ono sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanji Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yara. Ya yara ngangon ya Kanjeng Nabi al-Ghanama ing wadus qoblal bi sati ing dil musa durung den utus saya Kanjeng Nabi. Semakan amangkan nuri ono Kanjeng Nabi iku yattajir dagang Kanjeng Nabi hatta buisa sehingga dan utus ia Kanjeng Nabi wa majalalan ora gingsir-gingsir Kanjeng Nabi iku kadalika mengkono-mengkono ia kana ya tajiru hatta kana sehingga ono apa rizkuhu rizkini Kanjeng Nabi iku tahta dili rumhihi dalam sandape iub-iube tumbake Kanjeng Nabi wa kanalan ono sopa Abu Bakar Siddiq Abu Bakar Siddiq radallahu anhu warga paling muka tinggal beduk sapa Allah Gusti Allah anu saking iya Abu Bakar ikut tajiran wong kang dagang hatta tuh lipat sehingga den dadi akan pemimpin den dadi akan pemimpin iya padekalan ku kayake iya Abu Bakar ka sapa ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pir-pir sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waman tabi'ahum lan wong kang manut man ing iya asab minas salafi saking ulama ulama kuno atawa ulama kang dingin asani kang bagus ipama manahum mangka orang nyegah ing iya asab ileh opo al ilmu ilmu an mujahamat king desekane manusia pikas bil halali in dalam amri perkara halal balkanu baikta ono ya asab ilahi iku kudwatan panutan hasanatan kang bagus pi wujuhil kasbi in dalam piro-piro dadalane amri banda kang halal piro-piro dadalane amri banda kang halal ya bunay kirin sun inna kasat misiro ikut sesatat li kal ningali siro ala kasirin ingat seperkara kang akeh minal ahkami saking piro-piro hukum syariat kang bang resara pil bayi ing dalam adoh nilan gade wal ijarot nyewa akan wal mundo robatilan marobati maprobati wal muzaro atilan nando wana wihalan saum pamane ya bayi ileh pamal mangga amrih indamal siro atau ngelakoni siro ngelakoni siro bima kalan barang ta'lam kang ngerti siro ingma walim lan meruhakan siro anna saing manusia yudhaib maka kalni kelakan sopa Allah Gusti Allah lah kemarin siro al ajra ing ganjaran la ilmi ka ingata sayalmu siro wa amali kalan amal siro iya ka iya ka wadi siro ya bunaya wadi siro ya bunaya cingsun anta duna ing yenta yentanya na siro kama ya dunu kaya oleh nyana sopo badul agni setengah piro piro wongkang sugih anna tawakula satu ne pasrah Allah ingatasi Allah iku huwa utawi ya tawakul iku tarkul amal tinggal amal istislamulan pasrah lil abdari mang piro piro pasten inazar yang satu hone wong kang gaga alladhi tanandur alladhi yahrusu kang kang nandur nandur iyaladhi aradahu ing bumi ne iyaladhi wayak malulan igawai ladhi piha ing dalam iya aradah nafsi kalawan nawake iya aradhi laylan ing dalam waktu wangi wa naharan lan waktu dina iniku min abdul mutawakilna setengah saking lawih utamane wong kang pasrah kabeh Allah ing atasya Allah idha sunatut kala bagus apa niatuhu sejak ni iladi pain omong kasut ni iladi iku wadu'a wadu'a nyelehakan iladi alhabbata ing wiji pibatin adi ing dalam perutai bumi rute bumi wa asana lan bagusakan ladhi amalu ing amali ladhi wa pawadulan masrakan ladhi al amro ing perkara ila rabbi maring pangeran ladhi wa insya mangkala mengusahakan ya rabbi anbatat mangka nyukulakan ya rabbi sab asana bila ing pitu piro piro aaaaaa
pitu piro-piro tangkai pikul semulaki tetap dalam saban-saban tangkai miatu habatin utawi satu swiji wa insyaallah mengesahkan ya Rabbi sya'a amataha mengkamatani ya Rabbi ing ya habah palam tunbit mengka orang nyukulakan ya habah saya ini sewiji-wiji ya buahnya cing isun alaysa juhadu oranono sopo juhadu opo ajuhdu tapadunya ikut tarkul amal tinggal amal walakin juhdu tetapi utawi juhud iku ayah ruja yang tamatu apa budunya demene dunya min kolbika saking itis ati siro pedak tasak temu kata merkoleh siro aksaro min aksaro aksaro ing perkara kang lebih ake min hajatika saking pangambutu siro waseta mangka waseta mangka nyantuni siro adzu apa ing piro ungkang atas wata sadap talan sadakan siro ala pukoreng tersepia piongkang pake walam yad pangkalan ora nalak ing siro apalhi sulobo wahubul ikstik sarilan demene ngakeh ila tolabi dunya mering nyuprih banda dunya min gari ruji saking liani piro dalan alati ahal hakan ahalakan ing ilati sepalu Allah libadi mering kaulani Allah ya babunayak cinsun ibtagi nyupri siropi main dalam barang atakakan paring ing siro sepalu Allah adarol akhirata ing ganjaran ing dalam desa akhirat walatan sana jolali siro nasibaka ing duman siro minadun sekin menjawa asilan gawe kebagusan siro kama asanta kaya oleh bagu gawe bagus sepalu Allah biak ilahi kemen siro watab gilan ojo amri siro alpasada ing karuksakan pil adi ing dalam bumi inna Allah satunya Allah ikula yuhibu warademan Allah al-mubsidina ing wong kang gawe karuksakan kabeh ing wong kang gawe karuksakan kabeh wallahu a'lam bissawab.